disediakaken ya ro damai jaya diasarate warung pintu pinggir jalan asik-asik dodol ayu temenan wis kadung dadi langganan iman sing bisa sun lalekaken kubra yaksa lagi kopi susun riko mborotia gawe awas segar lanu kotam biasa noko kadang goreng iki masake tak pilih kono kadang kuriang enak kuriang langgian riko susu anget-anget asik-asik yang goreng panas pisan yo kang disediakaken ya ro kang meja yo diasarane warung pintu pinggir dalan asik-asik dodol ayu temenan wis kadung dadi langganan iman sing bisa sun lalekaken Anjanoke iki lho barange SBR Audio Orangnya Banyuwangi co Lo ayo Rono joget karo joget Rono joget ayo goyak